Dalam sejarah Islam niku sing paling dikenang niku adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok nopo? Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah ya, riwayat dari Kanjeng Nabi, sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan ya, suku, kabilah, ras, marga itu sesuatu yang nggak bisa dihindarkan, bahkan dalam proses nopo? Dakwah ya, dalam proses nopo? Dakwah. Tak gento-gentone wong Quraisy. Wong Quraisy itu gedeng ben Nabi. Setiap saat ingin bunuh nopo? Nabi. Tapi karena punya gengsi marga, umpama Muhammad itu matilah, sing mateni mereka orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe ya, anak ditabok bapake dhewe, tabok wong liya tetep bapake ra trimo. Padahal nak nang omah nggo tabok-tabokan dhewe, paham ya? Bojo nggih ngoten. Nak wong liya darane elek iku kalau dekne sing keblondro, padahal ning omah dekne dhewe darani bojone napa? Elek. Ben sampean ngerti kan asal-usule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah, terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji. Karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf, ya mereka kalau ayami Mina ya tunggu di Mina. Dan musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang rasul. Dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun, nggak pernah diterima. Tiap tahun dakwah nggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13. Ya, karena Nabi lama teng Mekah pinten? 13 tahun. 13 tahun, di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj ya, tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yasrib ya. 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini rumah tenan ini. Ben sampean ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini, ben sampean ngerti ya, bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini rumah tenan. Ini memang ilmu sensitif, tapi kudu mbok rumah. Orang-orang Aus dan Khazraj. Ini rumah. Kalau baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampean ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, semuanya agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran. Ya, secercah nopo? Kebenaran. Wong Aus Khazraj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi, karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib, ini rumah tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang. Termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili, dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini sampean ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah. Sehingga bangsa Arab rata-rata berarti min dzurriyyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim min thoriqi apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS, yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku. Itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak. Karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim ya. Cara Quran saya wa min waroi Ishaq napa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim ke Yusuf bin Ishak, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda CS, sing lahirno Ariel Sharon CS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados Muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing sakniki jadi bangsa napa? Bangsa. Mulane nak cara sejarah Palestina kalian Yerusalem niku orang Yahudi secara legitimasi agama ya pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Mergo sejarah Islam lah darani bumi Yahudi di Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini. Jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan sinten tahun 6664 niku, sebetulnya sudah dulu sudah masalah agama. Keyakinan wong Yahudi, Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah, mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki. Negara apa? Israel. Lah, wong Palestina itu sakjane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah, itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu, kemudian kelompok Kanan? Mulane nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel. Karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika, itu orang-orang kaya-kaya. Tapi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, ya, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tanpa Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Ya, saja nak liane Yerusalem PPN rapopo, misalnya Jalur Gaza masih masalah itu napa? Yerusalem. Keyakinan wong Islam, Nabi nate sholat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinan wong Yahudi niku nggih wae mbah. Lah, wong Islam mbek wong Yahudi mau misanan. Paham mau napa? Misanan. Mulane wong ku gedeng misanan ku tuwa. Ngger wong mbek misanan mesti ra cocok. Iku wis sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah. Anak Nabi itu satu darah. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى. Sayyid Adnan niku من ذرية إسماعيل. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namine Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah, paham ya? Mana artis-artis jenis Sarah, Sarah itu anut mbah dhisik sing napa Yahudi. Sajane Sarah yo ora Yahudi, wong Sarah nu bunyai ini, bunyai Ibrahim. Ya bunyai tulus. Saking saiki bojone Karmen karo dadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Dadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Ngelahirno Nabi Ishak, ngelahirno Nabi Yakub. Lah, pas Nabi Yakub iku ngelahirno jenenge Yahuda. Sing kok anak turune dadi kelompok napa Yahudi. Termasuk ngelahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf udah hidup di Palestina, dia melanglang buana, takdire didol mbek dulur-dulure, jadi ini Mesir, jadi raja apa? Anak turun Nabi Yusuf do ning Mesir. Lah, mulai dhisik Nabi Yusuf itu di masalah mbek wong wedok. Kowe tau sak omah mbek Zulaikha sing ayu, sempat kesengsem. Lane Mesir ku negara Islam, lah tarik perute agak mbah-mbahe dhisik. Wong sing nabi lah iku rada. Iku ya ana sejarah, dadi kabeh lane ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ora wis nabi, ya ana ولقد همت به وهم napa? بها. Ya cuma nabi ora sida selingkuh, tapi ya tahu وهم napa? بها. Nabi Yusuf dia turunan dateng putih Mesir karena dia ada hidup. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro, poligami, ning tingkar ke poligami itu ya masalah. Tapi negara ora usah melo-melo, ora urusane kok melo-melo. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, songko wong terhormat. Duwe saingan mau mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah Hajar. Ku bojo nak ora pati nasab, luwih tunduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedik. Wong wani. Mulane wong lanang nak wis sugih seneng pembantu mergo nurut. Nak isih kere seneng wong sugih, numpang liwat. Tapi nek wis sugih ora seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Paham? Ora ana menteri kok seneng bojo dosen, nak melarat seneng. Lah, nek dadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham? Niku mun sunatullah. Lha iku ora usah protes. Seneng yen mbah-mbah wis ngono iku. Termasuk sing soleh lah ngono, paham nggih? Sing soleh lah napa? Nabi Ibrahim wong soleh lho napa? Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing Sarah tetep teng Palestina supaya ra bentrok terus, Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan pakai wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah ning Mekah. Itu nunjuknya bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah, konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ning Amazon, ning Afrika, agak jadi sejarah. Pindah ke teng Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning tinggal nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ono kiai kok perilakune masuk akal, ora pati kiai. Nah, kiai kudu duwe sisi-sisi sing ora pati masuk akal. Wong kiai ono ilmune ning Jawa Timur, kiai iki wali. Wong sekawan marat dijaluki dhuwit. Di umat marat dijaluki dhuwit. Nak sugih ora pati dijaluki dhuwit. Kadang yang umat itu kok, ya sing melarat malah dijaluki dhuwit, sing sugih boten. Kowe wis melarat, terang ora iso nyumbang masjid, nyumbang langgar. Dadi kita jaluk dhuwit ben tau ngamal. Nah, iku wong sugih setiap saat ngamal iso. Kiai kok mbok warai. Paham ya? Wali-wali ku luwih seneng dijaluk muridé sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat nek dadi wali, wong donya wis kere. Dadi nak melarat jaman medhit. Nang melarat nang dadi wali nang wis. Sing sugih ra wali lan untuk donyane. Wis melarat ra entuk napa? Lho tenan, sampean tak critani, Nabi Muhammad wis duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman, Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad, napa? Mantu, mantu tenan, mboten mantu. Lha iku tahu Nabi ketamonan mboten saged hormat. Lha iku Nabi ana sahabat sing untang-untung ning masjid. Mulai dhisik anggere sing betah ning masjid ya wong kere. Sahabat sugih wis mulai anggere dalu nggih napa? Mulai wong sugih. Sing sing masjid wong kere-kere. Lah, Nabi adalah ditamu dalu-dalu. Berarti sing sing masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berulang. Ora ono sugih kuat iktikaf. Oh, ya, Pak. Oh, iki ilmu kuno. Akhirnya Nabi ke pengumuman. Sopo yo di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ono kere enggak kula ya Rasulullah. Akhirnya mulai. Dek ke opo? Ya ora ke kok kere de opo. Oh, ora, waduh payah, kita wis nyanggupi tamune Nabi, tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu nggo juga tamu ya kere engkek. Artinya Nabi itu seni, andai kan Nabi itu rasional, ngongkon apa? Eh, jong para Utsman jalur duit nggo hormat. Oh, ora ya sing kere iki sing di. Ben kere tetep duwe ngamal, paham ya? Paham, ojo pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu seni, boten ngeten. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae, tidurno wae. Sekarang anaknya diturunno udah cilik, saya kena tiga kali diturunno kena. Tapi mau sak porsi, Pak. Ya gampang, lampune dipateni. Bareng tamu itu hormat, lampu dipateni, ya gelontangan bareng, sawangannya ya ono sing ngancani. Bareng gelontangan bareng, sana ngancani, tamune suara. Karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang pakai onta di ra ono marung. Paham ya? Nah, saya kira bertamu marung sih. Paham ya? Marung sih lagi bertamu dia jenis tamu mesti apa? Kelaparan. Badhe dijamu makan pas esuk jamaah subuh, Kanjeng Nabi pancen nabi. Jadi ini Kanjeng Nabi, Pangeran lho, ambek kowe ku guyu saking senenge ambek kowe. Lah sebuti ya Rasulullah. Pangeran guyu mergo aksiem lho. Cek wong kok pintere ngono. Jadi go makani tamu siji rapote iku nurokno anake. Nomor loro mateni lampu ben ra konangan nak mangan mau sak porsi. Dene tetep bebo ngancani ya mau nganggo piring mbek sendok gluntangan. Paham ya? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi, yaitu wong melarat dilatih ngamal. Ini perlu dicatat santri-santri yang melarat-melarat. Lah iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku-perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja jadab terus gak rasional ya. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal, malah tidak punya apa-apa dia. Dunia ra entuk, akhiratnya ra entuk. Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo wong kurang ajar. Wong bojone hamil tua ditinggal. Mereka juga gething jamaah tabligh nemen-nemen, bojo hamil tua ditinggal. Iku ya ana sanade, Nabi Ibrahim meninggal bojo pas hamil tua. Iku mulane aku apa? Nek angger kiai nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ning daerah sing tan. Eh, tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan nak ning gone padang napa? Pasir. Nah, akhirnya ke apa ditinggal mau ngoten رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة napa من الناس. Wes, walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Muti, Palestina. Kembali ke Palestina, saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Jadi yang terkenal dan sejarah ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno, ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul bolak-balik ora ana banyu. Lah, melayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i بين الصفا napa والمروة. Pas melayu ngalor ngidul sampai tujuh kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air sing dikenang jadi air napa? Zam-zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah, sampai saiki dikenal Hijir Ismail. Bareng wis rada gede, Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh. Jadi pas hamil tua ditinggal, gede teko damai. Lah, di lah nek ada gething teman-teman karo hamil tua bojone ditinggal, ben ono. Asal niru Ibrahim lho, ora mergo wedi mbiayai. Akhirnya ketika Ismail rodok gede niku tidak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih, bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam, mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran ora kok bangun Ka'bah, boten, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت napa وإسماعيل, diangkat ulang. Ya, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti napa ambles. Jadi tinggal pondasinya saja. Terus sama angkatan Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran وإذ يرفع. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada, nggih. Ketika Ibrahim namung napa? يرفع, hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Ya, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah, tataan iki sing dikenal jadi makom napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah mau odo ora iso, ora ono wit pring kok. Gelem ra gelem tataane ya watu. Lah, iku terus dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Nah, terus dibangun kan iso mbok bayangno desain Ka'bah setinggi itu nek gak anggo tataan kan mboten sah. Mboten sah. Iku sing dikenang وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت napa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun temurun sing lahirno bangsa Mekah. Mohon. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi, sehingga semua nabi mesti sangka dinasti Yahudi. Sajane termasuk Nabi Muhammad. Yes, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek kau bangsa Arab artinya turunan Ibrahim ya terima sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko ya tok Ismail tok setuju. Lah, ketika setuju iku wong urung ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad ku utang jasa mbek wong Yahudi, mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Sam. Ketika masuk perbatasan Sam, sing ngandani pendeta, Rohibu Bukhairah. "Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponaan kamu dibunuh." "Ora, iki anakku." Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. "Abu Thalib itu sopo? Iki anakku. Ini anak saya." Ora ngandel nek iku anak." Tapi kok ora anakku. Aku iku untuk informasi akurat kok kitab-kitab langit. Nak calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi ra mungkin kan anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Sing ngomong kenapa? Yo, iki ponakanku ya, bapaknya mati zaman yang kandungan. Terus didelok وبين كتفيه خاتم النبوة. Ning gone sini, bagian sini كتفيه cara bahasa Arab napa? Niki wonten khotamin nubuwah. Akhirnya ya sudah, kamu pulang saja, Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi. Dibawa pulang. Itu Nabi itu umur 12. Ketika Nabi umur 22 tahun, 21 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah, ganteng-gantengnya, ini dagangan dua mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenang. Ben sampean ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Ya, mulai dari pakar-pakar tarikh. Salah besar kalau dikatakan أول من آمن Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo أول من آمن ya Ibu Bukhara. Mergo 12 tahun wis ngerti nek iku calon nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa, ngongkon pembantu nih jenenge Mesaro. Mesaro jeneng lanang gitu. Orang Arab Mesaro jeneng apa? Lanang. Ketika melaku-melaku ternyata roh alamat nubuah. Gini ku تظله الغمامة تطيعه السحائب. فجري الجبين ليلي الذوائب. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi, Mekah. Piye nih perjalanan Muhammad? Wacane iku niku aneh. Ngomong kepanasan, dekne dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak lungguh tenggene wit, arah-arah napa jenenge, iup-iupane iku anut arahe sinten? Muhammad. Terus dari Khadijah, ora salah meneh, calon nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utama niku من ولد إسماعيل. Lah, ولد إسماعيل Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama nabi terus ganteng. Dadi umpama elek, keriting, pesek ya wong ora ngandel. Mergo saking umate ra iso gaya, paham ya? Kulo nu sering ditakoki, "Gus, apa Pangeran diskriminatif?" Ora diskriminatif. Daripada di nabi elek, sing tersinggung umatnya jutaan. Nak di nabi ganteng rak gagah. Misalnya ke di nabi elek, pesek, keriting, ya iso wae wong elek dadi wong mulya iso wae. Tapi nak dadi pemimpin tetep sakake sing dipimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah dadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndak elek, keriting, pesek, wah. Darani pembantu. Mulai dhisik apa itu punya sunnah begitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong soleh, mesti ora usah mimpin. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya presiden Indonesia keriting, elek, ndek, pesek, pintere ra karuan lah, wong mbok pinter ngono urusan sekrup bae, ora usah presiden. Iku sunatullah, ganteng Nabi Muhammad. Akhirnya tambah ainul yakin, nah iku nabi akhir zaman. Akhirnya dilamar mbek Khadijah. Ini rungokno tenan ben sambung sih. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 25 tahun. Paham ya? Dienteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mamang. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi-dadi nabi. Sempat mamang Khadijah. Walhasil suatu saat, ini ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun dapat wahyu dari Gua Hira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat Nawa. Nabi ndredeg wedi, nganti runtusan. Keluar keringat wedi. Sampai ngendikan Khadijah, "زملوني زملوني." Aku iki kemuli, aku wedi. Tapi Khadijah malah suwun, suwun pol. Ya iku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun lagi roh buktine nak bojone calon. Nah. Ya iku sing diarani malaikat koyok sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukane هذا الناموس الذي جاء به موسى. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitannya Musa atau Isa. Akhirnya isu dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Teng kitab-kitab Bukhari diterangno Waraqah bin Naufal itu penginjil. Dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, "يا ابن عمي, ini suami saya ngalami begini-begini." Langsung Waraqah supportan. Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kowe, Mat. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah. Sayang aku wis tuwa. Pas kowe diusir sok ben aku wis tuwa. Nabi wong ngrasa ora ndek masalah apa-apa. أومخرجيهم. Masa jeng ben kula diusir? Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah. Dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah. Wong sing dimisi kaya kowe mesti di antara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini, yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulane ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai يا أيها الذين كفروا الكافرون, tapi pakai istilah يا أهل الكتاب. Makanya kalau di tafsir-tafsir, kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau يا أيها الكافرون artinya kafir Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah ini. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Medina, tapi tidak populer di Mekah karena orang Mekah wong jahili yang goblok, ora roh dur, paham? Ora roh napa? Sehingga orang-orang Medina, yaitu yang dulu namanya Yatsrib, penasaran, sopo to sing calon nabi akhir zaman sing dari wis ono. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung mbek Kanjeng. Nah, dites Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya yakin kau nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau. Nabi mau beberapa surat. Ketika mau beberapa surat, rujukan mereka yo, ما أشبه هذا بما أنزل على عيسى. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham ya? Tetap merujuk ما أشبه هذا على ما أنزل على موسى napa? على عيسى napa? Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamitno Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Ini ku bapak Ibnu Abbas. Alhasil wala wale cerita, badhe peristiwa Ayam Mina teng Aqabah, Nabi diboyong teng budi Medina. Sing boyong gini ku tiang-tiang Yasrib, kaum Aus mbek napa? Khazraj. Tapi asal usulnya boyong mergo mereka sudah membaca tentang informasi calon nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini sing disebut teng tarikh-tarikh ketika pas malam mau hijrah, dalamnya Nabi dikepung kalian tiang-tiang kafir. Terus Nabi akhirnya ngengken Sayyidina Ali tilem teng kamare nganggo bajune Nabi, Nabi keluar. Keluar dipapak kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraiqit. Itu seorang musyrik yang lugu, cara sakniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Ini disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Tsur. Teng Gua Tsur karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara sakniki ngenteni masa reda, niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma. Niku dulure Sayyidah sinten? Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ebo-ebo macak tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten? Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten? Sayyidah sinten? Asma. Saking Gua Tsur ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraiqit menuju napa? Medina. Lah, yang nggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi Nas. Lah, buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok من ثنيات الوداع, wong-wong cah wedok-wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh mapak kok dhuwur gunung. طلع البدر napa? علينا. Dadi imane wong Medina ora ngenteni didakwahi. Paham ya, iki ketok nak sejarah imane wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. Kita harus syukur. Mergo ketekanan nah. Akhirnya wong Medina itu diundi, siapa yang paling berhak ditempati Nabi, rebutan nganti diundi. Mergo wis. Jadi Nabi tidak ngalami gejolak berarti di Medina. Nak ngono imane wong Medina ora ngenteni didakwai Nabi. Lah, nek ngenteni didakwai Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman, kayak Ruhin ning Gunung Kidul ngono iku. Bar dakwah pirang-pirang tahun lagi entuk bojo mulai lah. Paham ya? Niku mboten, mulai masuk Medina langsung disambut طلع البدر apa? علينا من ثنيات الوداع. Lalu tenggene tarikh-tarikh nu lucu. Cah-cah putri kepengen roh, ndi to sing jadi nabi? Lha sing ketok iku Abu Bakar, ya ana sing dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane Nabi bareng nek iku biasa. Sing ketok bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad ganteng dan gantengnya di atas rata lagi percaya tenan. Lha nek iku pancen nabi tenan. Mulane sing rumangsa rapati ganteng ya aja pede nemen-nemen. Oh, cukup dadi wong soleh, cukup dadi wong apa? Ora ora. Minimal gak elek. Ayo misalnya Nabi terus untune gowang keriting pesek endek, wah mata wong tenan. Saake umate gak pede. Dia pemimpin orang kan? Orang kan. Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik. Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi sing ngaku Nabi, ujung-ujungnya mergo Abi Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen yang Ka'bah mereka yang untung. Ono sistem pungut memungut urusan haji mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat ya, haji itu ibadah جاهلية وإسلاما. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah gini musim napa? Haji. Sama nak takok tiang-tiang Mekah, nak darani haji itu musim. Ya napa? Musim. Ya karena memang haji itu boleh dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahiliyah. Misalnya tawaf kudu udo. Alasannya ora pantes sowan pakaian sowan Pangeran gak lugu. Nah, corong seniman ngoten, telanjang bukti kejujuran. Mergo ora ana kemunafikan. Nah, kukul ketok kukule, nak panu ketok panu. Nah, pakaian itu nutupi kemunafikan. Mergo nutupi borok iku artinya mulane wong nganggo klambi iku munafik. Mulane seniman seneng gambar wong udo. Lah, wis malih adil kan ora Mustofa digambar wong ayu. Mestine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang ya iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran sing digambar mau wong wedok? Pak, Jemari adil kan iku. Lah, riyen wong Arab pikirane ngoten, telanjang simbol apa kejujuran. Mulane nak tawaf kudu napa? Udo. Wis macam-macam. Pak Ben jenengan ngerti. Ya. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi ya, itu rangkai merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten Nabi Muhammad. Saat ini masalah samawi sudah tidak jelas juntrungnya, malah jadi sesat. Rupa-rupane masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia Mahdia saiki repot. Lia Eden ngaku jadi Imam Mahdi. Engko ana Solikin Joko sapa dadi Satrio napa? Piningit. Mergo informasi langit pancen mulane kula nu bae ulama lan. Ono cerita Imam Mahdi, cerita apa, kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan. Ora tiap kiai pidato, saiki donya ora adil, negara ora bener, ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nak pendukung Demokrat ngenteni Satrio Piningit, Ratu ra Megawati, loro. Jadi nak wong PDIP biasanya muni Ratu Adil, paham ya? Nak wong Demokrat munine Satrio Piningit. Paham ya? Nak wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen kan gak pantes kiai, jadi milih jeneng Arab dan Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden sampai kemarin terakhir di Cirebon itu siapa yang ditangkap itu? Kurtub sinten? Tontowi. Tontowi itu ada Solihin dulu Joko ini. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis gitu tanya ulama. Tapi ulama sing ora klene. Nanti ulama klene di jeruk. Sesuatu yang tidak apa ya, yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi ya kita hanya iman saja. Kok informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya dulu. Ono nabi akhir zaman ternyata muncul tenan. Orang sing jenenge Muhammad, guanteng, pinter, wonge bersih. Ya sudah, wong ngandel gampang. Saya ini boten. Ngaku nabi, wonge ya ora jelas ganteng. Ya ora jelas. Sampeyan tak ceritani, Musaddiq ngaku nabi mergo jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya مصدقا لما بين يدي. Lho, dene ngaku nabi yo ngenteni mirip-mirip cerita nabi, ngenteni bar ning gua putih Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Mulane saya nak duwe bojo, duwe anak jenenge Jawa, ya ora ngarah ngaku nabi. Mergo jenenge Mas iku jenenge Muhammad, mirip jenengku jare Nabi Muhammad. Lia Eden ngaku nabi mergo ana mitos Eden itu swarga napa? Mengenai jeneng Arab sunat itu wis entek saiki, paham? Wah, wis jeneng Jawa lah, penting gak ngaku napa? Jadi panjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya, tentang masalah Imam Mahdi, akhir zaman, Ya'juj, Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa, sampai teng Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak begitu. Syiah punya Imam Itsna Asyariyah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Ning mitos Jawa ana Ratu Adil. Jadi sing seneng Presiden Lalang ora muni Ratu Adil, tapi Satria napa? Ini. Engkok versi pewayangan yo ngono. Semuanya itu punya versi. Nah, kadang kita ini ikut dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk baik menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketua ini sederhana, karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur. Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Pak, gak lewat apa? Gak lewat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat sing rambutnya putih itu nak perang agak gagah. Ben ketok gagah kon milok abang ben seru. Paham ya? Lah, saiki kiai milok abang kok rocker. Dulu itu sahabat itu rambutnya dipilok apa? Abang. Mulane kelompok An-Nadir, mulane kula nak ana wong ndarani sesat teman-teman kula ya ora cocok. Cocok kula seneng mbek miloke no. Paham? Lha, itu ya semuanya informasi langit. Mergo jare Nabi sampeyan agama Islam kuat malah ning timur. Timur diartekno Sulawesi Budi kelompok lebih. Padahal padha-padha timur tenan ya Jepang, mergo negeri terbit matahari. Sulawesi timurnya arung tenanan. Iki timur Budi Jepang. Lah, nak dawuh Nabi maksudnya timur ora. Nak timur hakiki berarti kau Budi Jepang, malah ra karu-karu. Kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tasawuf dulu, نكل علم ذلك إلى الله. Sudahlah, kita tidak tahu persisnya. Pasrahno ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau gitu, kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham-paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ya ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kapundhut ya ono gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru teng India ya pas ada sungai Gangga mau meluap kono. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Lah, dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi wong mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah, ya wali kabeh nah. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, putrane Nabi saking Sayyidah Maria Al-Qibtiyah. Niku pas gerhana, sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang nabi, tapi seorang ilmuwan. Kalau ndak, orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا ينكسفان لحياته. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Ora bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi, bahwa fenomena gerhana matahari dan bulan fenomena ilmiah, tidak ada kaitannya لموت أحد ولا لحياة. Tapi ewa semono Pangeran duwe sunnah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalannya gampang. Ya pancen ngono. Ya, Pangeran duwe sunnah begitu. Kenapa Sayyid Husain mati ini pas Suro? Hal yang mudah dikenang orang Islam. Ya tanggal 10 nopo? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamat king Fir'aun di tanggal 10 nopo? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Delala Said Husain dibantai ya pas 10 nopo? Akhirnya wong Jawa wis ora peristiwa gede, ngumbah akik, ngumbah keris dengan tadi. Yang penting ana sing dikenang. Tapi sebetulnya ada sejarahnya, secara silsilah ada apa? Jadi delala kersane Allah. Meskipun Nabi piyambak atas nama ilmiah ngendikan nggak ada kaitannya gitu. لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته. Ngene jimat haikal iku tulisane ora arian, iku perkarane wali-wali riyen nak damel jimat. Niku ngenteni lintang pindah. Dina ora pindah-pindah mulai sewengi kakuati. Lah, bareng pindah ngalor ya sret ngalor, pindah ngidul ya sret ngidul. Mulane bentuke haikal ora karuan. Kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing nganggo ya wong. Enggak, ini wis ruwet, paham ya? Kok ditulis dicetak api rapati mandi, ya repot. Wong ilmu kok ngenteni keliru nulise. Ben sampean ngerti. Jadi masalah-masalah samawi itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak, hanya menjadi mitos yang menyesatkan. Coba isu Mahdiyah, berapa sekte yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihiyah. Di Indonesia saja kita ngalami berapa? Yang angkatan kita saja. Yang kita masih hidup saja mulai Lia Edin ini itu. Belum angkatan bapak saya, mbah saya. Dulu di Arab itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah Fatimiyah. Terakhir kalah itu dinasti Timur Leng. Padahal wong Afrika ireng bludeng mimpin Islam. Jenenge sinten? Timur. Kuwi nganggo mitos samawi. Ya Allah, sebagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan yang ini dibasmi, mulane jahat-jahat wong riyen napa Timur. Paham? Ke alasannya oleh gawe hukum analogi, hukum kias, pangerane sitok, penguasa bumi ya kudu napa? Sitok. Paham ya? Lah, teng ilmu tasawuf lah Abdul Qadir ngendikan ngoten. Ya Allah، أنت واحد في السماء وأنا واحد في الأرض. Jenengan jago tuh repot. Jenengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Lah, akhirnya manakib digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Mergo Abdul Qadir nak dawuh ora karu-karuan. Wong eno bela tapi kadang ora paham, lah repot. Oh, pokoknya dawuhe wali ya takwil kono ya ora paham, itu wal takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya iki sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, Engkau sendirian di langit. Maknanya iki sederhana. Kula teng bumi piyambakan, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambakan, boten kalian sinten-sinten. Ke wong nek mukasyafah hubungannya ya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan mbek manusa boten enten. Kenapa kok ndak ono? Karena misalnya kok Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Allah. Lah, nek padha-padha matur nuwun mbek Mustafa, paling banter Mustafa ngekek dhuwit kula 50.000. Padha-padha matur nuwun tak matur nuwun mbek oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, lu wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Tapi kenapa kita harus matur nuwun ke manusa, ora matur nuwun ning oksigen? Lah, misalnya sama alasannya, tapi manusa kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah, manusa duwe rasa sing gawe ya Pangeran. Oksigen gak duwe rasa sing gawe Pangeran. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bangno koyo sampean kabeh ora ono sing anane Pangeran. Mulane Abdul Qadir perasaane aku dhewean Gusti, jenengan ya dhewean. Mulane ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم napa أول مرة. Perasaane tiyang mbek Pangeran si dhewean. Jadi sebetulnya dawuh-dawuh ngoten tentang ilmu tasawuf nggih maknane nggih biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Kamane wong latihan dadi wali ku perasaane kudu ngoten. Ana dadi wali kok di murid ilang susah. Tamu akeh seneng. Oh, wali anyaran. Oh, wali swasta. Ngajine rong khatam ya. Nah, wali dadi wali, wali urip napa dhewe? Dhewean kaya ora ana apa-apa. Ini jenenge أنا واحد في الأرض وأنت واحد في السماء. Semuanya nggih ngoten. Wong tengene kitab tasawuf terang Abu Yazid Al Bustami lu dijak mlaku-mlaku Pangeran, didono swarga. Ditakok, "Ya Aba Yazid, apa Anda tertarik?" "Tidak, ya Allah." Diduduhno neraka, apa Anda takut? Tidak, ya Allah. Bareng diduduhno alam sing indah-indah, ajaibil malakut. Apa Anda tertarik? Tidak, ya Allah. Yang kamu tertarik apa? Ya Engkau. Ya. Pancen kowe wali tenan. Berarti wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya ya cara cara Liga Inggris ta Italia ya klasemen papan tengah mbok papan bawah. Mergo ujung-ujungnya padha. Mulane cara kitab Hikam nak ngenyek swarga neraka niku enak. Jarene Hikam, "Lau asyraqa laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min an tartahila ilaiha." Kula niku apal sini karena memang itu saya cocok. Umpama kowe duwe nurul basirah, roh akhirat ya saiki. Kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki. Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni engko ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka ridho Allah dan sukhtu Allah itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya Kenapa kamu takut yang nanti? Kowe wedi neraka, mergo sok ben sukhtu Allah. Kepengin swarga mergo sok ben ridho Allah. Kaya saiki Pangeran cek nganggur. Ridho Allah dan sukhtu Allah jalan mulai sekarang. Nah, kowe duwe nur basirah tenan yo berburu ridho Allah ya mulai sekarang. Takut dari sukhtu Allah ya mulai. Wong Pangeran anane saiki kok mbok enteni nganti sok ben kesuwen, cara sing aran Hikam napa? Iku jenenge lau asyraqa laka nurul basirah la ra'aital akhirata aqraba ilaika min an tartahila ilaih. Paham? Lah nek makom ngono diarani makom fana. Cara bahasa tasawuf makom mati roh rasa. Paham ya? Lah ngono ora usah mbok sedekahi, ora ora pati matur nuwun, rugi. Ya ora usah mbok piso, ora ngarah gelo. Dadi ya rugi. Paham ya? No dako iku kiai-kiai sing cek matur nuwun tenanan iku cek enak. Ora ora mati matur nuwun. Paham ya? Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho. Wah, neraka masalah. Lah nak pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang, sukhtu Allah ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Mbok yo lakoni saiki. Mulane perasaan kula nggih nyaman mulai saiki. Kula ya ora swarga piye, pokoke kula nyangka mulai saiki ning swarga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat. Dia nggak percaya surga neraka. Lah wong syariat ini ora tau paham, mbek ngono ora tau paham. Pahame muni sesat mek gak. Sing ngeklaim wong tasawuf lah wong bingung-bingung sempurna to. Sing wong syariat ora paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Lha iku zaman akhir ora sambung to. Wong bingung ketemu wong ora paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnisnya jatuh, wong melarat. Wong seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham ya? Nah, angger pengusaha kok seneng klub tasawuf, tok klub ngono mesti klub-klub bingung. Sik sukses ora ngarah melok mlebu klub iki. Ben sampean ngerti, ya, ngerti ilmu-ilmu begitu. Sehingga masalah nubuwah gitu, iki ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Ini kalau nanti ngaji dalu-dalu. Bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah itu ngeten. Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nelongso. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Tapi dalam bahasa Tuhan mati ku ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia ya mati. Mergo Mustafa ora kejet-kejet, ora omongan, ora ngaji, mati tek dipendem. Tapi cara Pangeran ra mati. Mergo zaman Mustafa urip, Pangeran yo pirsa gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo pirsa gerakan rohnya. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning donya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah yo urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bahasakan mati pada mereka yang mati syahid. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakin la tasy'urun. Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati mati gak, tapi mereka hidup. Mau pindah alam kok, saka alam dunia saiki pindah ning alam Pengiran. Ketika Nabi majibno jihad, cara wong sing dangkal kaya wong munafik, Nabi ku sadis, wong kok nyawane disetoro ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi ya wong mati wong mara swarga ngono ae. Ya ora sambung to. Sitok darani ninggal anak bojo, sitok darani wong pindah ning swarga. Paham ya? Ya ora sambung. Dan tapi kan nyatanya anak bojone nelongso. Nak wong ditakdir kuwasa metu gone bapak lah tetep napa? Tunggale kawin siri dari memperbanyak kemiskinan. Sing jadi tunggale bapake kuwe kere. Sing kawine resmi tercatat ya kuwe re. Rugen kawine resmi apa sugih? Paham ya? Ono-ono ae. Iri wae nak gawe kiai iso kawin siri, tak pejabat ra iso malah gampang no muni iri akbar. Kawin siri kok delok-elok no hukum negara jadi menambah kemiskinan kon nasib perempuan ndak jelas. Wong sing dirabi rugen nasibe ora jelas. Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua, semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso mbok kait-kait. Nah, cara Allah kowe zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Sehingga dalam bahasa Tuhan ora ana perang sadis, ora ana. Paham ya? Lah mulane wong sing mateni wong Islam iku sebenarnya iso wae ketemu ning swarga. Jadi iso wae Sayyid Hamzah sok ben matur nuwun mbek Wahsi. Mergo mempercepat mlebune napa? Mulane ana cerita dari Kanjeng Nabi tau cerita. Pangeran iku guyu, ana wong saling bunuh kok akhirnya guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaqtulu hadza fayamutu syahidan fayadkhulul jannah wa yatubu hadza fayaqtulu syahidan ya fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya Wahsi. Sayyid Hamzah dibunuh Wahsi tol swarga. Wahsi masuk Islam perang mati Sayyidina tol napa? Swarga. Ketemu ning swarga. Ning swarga ora ono dendam. Ngopi bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan ya begitu. Padahal niki dalam bahasa apa? Tuhan. Mulane bahasane manusa mek pangeran beda. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi napa amwata. Istilah Quran bal ahya'u walakin la tasyurun. Mereka itu hidup cuma kamu ndak tahu. Mulane manusa mesti goblok. Wong darani urip Mustafa mergo ngalor ngidul ngetan ngulon mangan doyan apa ae darani urip. Nah cara pangeran nggih boten. Jasad itu gak penting, sing penting ruhe. Ketika Mustafa mati ya dipendem jasate, ruhe mau pindah ngoten. Roh gak pernah mati. Mulane ra ono ning gone Quran hadis roh mati wae salunaka anir roh kulir roh min amri napa? Rabbi, urusan roh ora ono urip ora ono mati. Cuma ruhe-ruhe saiki isih ning ruhe ning jasad ruhe. Bariku ya pindah. Tapi ra ono napa? Lah pangeran karena pirsa pergerakan roh, pangeran ra tau darani ono wong mati. Sing mati jasad. Jasad. Nah tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian soal sesuatu sing ekstrim. Mulane pangeran diarani jahat nak pas gawe tsunami gempa. Nah cara pangeran ya mindah masal ning swarga ngono wae. Sederhana asale cara pangeran apa? Daripada cita-cita kesuwen rombongan. Lha mboten iki mboten guyon tapi ada memang ilmune niku wonten. Nah niku wau kula biasanya nak 12 mulut muludan iki wonten waktu setengah jam. Jarene kuatin badhe nyanyi muludan ngono apa. Jelas ngeten nggih. Dalam banyak hal kula acara-acara maulid dia yang pakai terbangan atau apa, itu sebenarnya ada sanadnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Barang nak berlebihan ya tidak. Misalnya dalu-dalu ngerameni wong terbangan, suarane elek ngerameni. Akhirnya wong sing sampe seneng Nabi dadi ra sida. Musike Israel nak ngrebana tutuk ngalor kidul, jam 11. Piye wae cara Quran nak bengi lho litas kuno fihi bengi wayean. Itu tetap nyulayani filosofi Quran. Kula mboten cocok. Kan kula anggere tidak mengajian, mboten ate kula tidak mengajian dulu. Wingi kula terkenal ra gelem pidato mulut cek. Usume kiai bodo kan mulut. Cek wae tam. Gus kula suwun Gus pengajian jenengan. Aku ora tau ngaji bengi. Nggih nek jenengan rino lah, rino wae wong kerja. Angel lho. Pengajian bengi ngrameni rino didik wong Islam nganggur. Nggih nek ngoten sore kok. Omam di Jepor, wah rapat sore ra cukup wektu nak berangkat. Si angel. Kula jawab lagi, nak sing kiai wis bakat ngono terusno wae, pancen bakate ning kono rezekine ning kono. Nah, nek rezekiku ya kok ngene iki kok kotok ngene iki. Saya jelas ini kadang-kadang repot. Ini sebetulnya nazuman-nazuman yang dibuat Mahdir Rasul itu dulu yang nulis itu para wali. Dan yang nulis itu isek. Jadi berdasar isyq, isyq itu ya nulisnya kayak kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata ini. Nulisnya pakai apa? Isyq. Wah, itu memang luar biasa. Kayak kalau nyontohkan sedikit ya, yang dikarang oleh Imam Busiri Burda. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat, misalnya dipasani atau apa itu ya roh tenang. Karena memang nulisnya itu gak sadar, pakai nopo? Isyq, pakai nopo? Isyq. Misalnya begini. دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. فإنهم شمس فضل هم كواكب. دع ما ادعته النصارى. Masalah memuja Nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu memuja nabinya sampai menaikkan Nabi kastanya dekat dengan kasta ketuhanan. Maka kata Burdah, دع ما ادعته النصارى. Tinggalkan tradisi Nasrani dalam muja napa? Nabi. Adalah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tau diduduki nganti berdarah, Nabi perang nganti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan yang mendekati uluhiyah, misalnya Isa terbang. Pancen anake Pangeran tak pantas dipendem ning bumi, pantasnya dipendem ning langit. Wah, repot toh. Ngelem tapi akhirnya meleset. Jadi sesat. Nah, Nabi Muhammad kan boten. Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad sing nganti jadab-jadab niku. Nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disia-sia wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua madhahnya seputar kemanusiaan. Nah, lafaz-lafaz yang di Barzanji, di Diba, di Maulid itu kayak itu. Ini jenis apa? دع ما ادعته النصارى. Karena sampai kalau sampai kepleset kayak tragedi Nasrani. Iku ngelem Nabi Isa berlebihan nganti menyentuh napa aras apa ulu. Iku misalnya nganti mati ini wae jarene diangkat ning langit. Oh, repot. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kados kalender Kudus. Kiai ini kuwotok fanatik. Angger ana tanggal tertentu jadi kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Pusing deh. Ditulisi kenaikan kok malah iman apa? Kenaikan ra ditulisi jadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nanti ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih ya bingung, jare Nabi Isa juga wafat. Wis dadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahirnya, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender-kalender Islam bingung, supaya tanggal itu bingung. Namuni wafatnya yo dene ora iman, nak iku wafat. Muni kenaikan dene ora pati yakin nak naike kayak versi Nasrani. Paham? Muni kelahiran dene yo yakin. Ndak tenan Yesus dilahirno dua piro? 25 Desember. Nggih. Walhasil itu bingung. Biasanya kalender tertentu sing isih foto-foto mesti bahasa itu gak waduh mbek bahasa nasional. Mergo dene ngindari. Itu yang katanya ya repot. Ada kalender Indonesia yang katanya repot. Lah, dia kuatir. Penerbitnya kuatir melok apa? Melok iman. Paham? Sementara wong Islam ra kalender ngono, misalnya penobatan Muhammad jadi nabi kan gak ono. Mau Maulidur Rasul. Tahun baru Hijriah Islam. Nah, Kristen kan bisa kabeh, kenaikan, wafat, sama apa? Kelahiran. Nah, kalender Islam mesti ra pati percaya. Mau sampai tulis kata aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.